Yuk siap. Mangga kangge segenap keluarga besar Handai Tolan dan family dari Bapak Kuswanto bareng Ibu Sukani sekeluarga. Mutere diatur, perjalanannya diatur. Den sawah wadon lan si penganti manis reseme karo somai gawe bunga wadone prawan pasangane seneng uripe karo somae gawe bunga sendang pelangi harum mewangi bangkone seneng uripe karo somae sumpah suci katon melase Bapak Hajat yen sayang mah bulung-bulung gunung-gunung digawe sawah angel pisan mabanyonane durung digawe salah Ibu Hajat angel pisan ngelakonane sang kuriang mah keawanan mudak-mudak madayang sumbi rasa edan mah penasaran yen durung mah laksana diri ali-ali ilang matane diganti mah piralarane Ibu Hajat sing paling sayang Ibu Hajat sing paling hebat lele dudu lele sembilan mah patile delu
sulma bulane melu pantes dirsawan wadon lan lanang si pengantin manis meseme karo somae gawe bu